bersama Agung Budaya. Oke, selamat malam Mas Gentong. Sayo gebes lho. Kayalane wong kang sugih rasa sujanan ora krasa yen uripe arep dibeda kakutheki kae teke Tak rayae. dia suka aku cinta Dheweke kondo cintane nganti kiamat. Semono uga tresnaku ora bakal luntur. Nganti kapan aku kuwi cinta sehidup sepati. rintik-rintik diedil di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri Ini sampai yang dilatih kasih. Kau memang kau pria idamanku. Ayo memuji urip bisa kasembedan. Urip bebrayan nganti besok kukune selamatan buka giling pabrik gula Mojo Panggung lo bersama Agung Budaya Kedaya Sendang sugeng midhangetaken rencang-rencang wonten ing mapan wonten ing YouTube rencang-rencang mapan wonten ing pabrik gula senikmat menikmati hiburan dari Agung Budaya. Ayo Mas, ayo. Kayalane wong kang sugih rasa sujanan ora lila yen uripe arep dibeda kuwi tekku kae teke dia suka aku cinta Dheweke kondo cintane nganti kiamat. Semono uga tresnaku ora bakal luntur. Nganti kapan tak kukui cinta sehidup sepati. rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri Ayo memuji urip bisa kasembedan. Urip bebrayan nganti besok kukune jaman. Oh cinta kaya di surga. matur suwun Sing to. oke Wong arepe tak tekoni ya wis.
Ini dari artinya Mas Kentung, Anjing. ini memiliki berat badan 25 kilo. Ojo ngono to. Lebih 100. Ndak oleh ngono ki. Heeh. Ndak apa ya Mas, yang penting kan sehat walafiat, berumur panjang. Iya. Duwe pacar 5 ya. Amin. Tapi sehat banget tuh Injil. Oke. Saya tahu ketika pawai 17-an itu jalan kaki.